kondo kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli Hae lah, nggih ngangge jagung-jagongan riyen ngoten to. Lah bablasan ana jagongan. Yo nggih ngangge omon-omon kosong ngoten lho, Pak. Kaya ngene lakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ninggalake gawe gelo ati selawase kondo sing prasaja Goyang Pak, goyang Pak. Aku ora bakal gondeli Pangapunten nggih Pak, lah mosok karjo ki piye kata-katane mau? Hai bocah. Ngapunten nggih, bocah-bocah iki ngeten niku, Pak. Oh, jenengan malah seneng ta, Pak? Jenengan malah seneng ngeten niku. Mboten. Monggo. Kaya ngene lakonku biyen ngopo